menika dipun aturaken bareng Mama Nia baru nggih. Saking campur nama semengko nggih kangge Mama Nia baru. Yo Mas Omek salimut dumateng keluarga wonten dalam mundu. Selamat malam sedaya nggih keluarga dalam mundu saking Mas Omek. Ndi wonge? Rong ketok. Elek Mas Omek iki. Iki lho. Maksud iki lho ae kok. Kadare yo ngono ae kok. Jamu Mas
jamu ning jepot bangkile wis suwe dhewe ora tau ketemu bareng ketemu lah kok jebul ana sing duwe suwe ora ate jamu jamu ning pasar Sukorame suwe mas ora ketemu pisan ora suwe-suwe wis suwe ora tau jamu jamu ning kelentekan gak erek kok kulon suwe ora tau ketemu bareng ketemu lah kok kelempekan suwe mas ora ate jamu jamu godhonge rawe suwe mas ora ketemu pisan karo wong kae aku ya roh suwe ora tau jamu gai jamu ning jepot babak kok adoh deh suwe ora tau ketemu bareng ketemu jebul bocah kae yo